المصطفى صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه وذريته وإلى جميع العلماء والمؤلفين والمصنفين خصوصا آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ومشايخنا خصوصا الزبير وزيجته. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Fa'amara al-amir luwanu mongko nuli perintah sapa al-amir luwanu, sapa amir luwanu bi'adadil farasi, kelawan nyiapaken kuda. Luwanu ini yang disurati oleh Bathara Katong ya, dari Ponorogo. Alladzi kang launuhu kang utawi warnane ladzi ku adhamu iku hitam gelap, hitam legam. Wa akhadhalan ngalap sapa amir luwanu ar-rumha ing tumbak. Rakiba mongko numpak sapa amir luwanu al-farasa ing kuda wa darabalan mukul amir luwanu ing al-faras bisauti kelawan cemeti lan pecut. Fasara mongko mlaku sapa amir luwanu hatta wasala sehingga temeka amir luwanu ila Ponorogo. Wa dakhala lan melbu amir luwanu ala akhihi ing atase saudarane amir luwanu yaiku Bathara Katong. Fajalasa mongko lungguh sapa amir luwanu. Faqala mongko ngendika sapa Bathara Katong li akhihi marang saudarane Bathara Katong. Rupane dipati. Ya akhi, wahai saudara ingsun. Wahai saudara ingsun, idhab budalo sapa sira anta ya sira wa akhu kalan saudara sira rupane saudara. Namanya sudara ya. Wa ma'akumalan iku sertane sira karo yaiku dipati karo sudara al-junudu ta pira-pira tentara. Fawadda'ahu mongko pamit sapa dua saudara tadi dipati dengan sudara hu ing Bathara Katong. Wa kharaja lan metu sapa karone warakiba lan numpak sapa dipati al-faras al-adham ing kuda ingkang hitam legam. Warakiba lan numpak sapa sudara al-farasa al-ablaqa ing kuda ingkang belang. Fasara mongko lumaku sapa karone waman lan wong ma'ahuma sertane karone hatta wasalu sehingga temeka sapa tentara ila Majapahit. Wa qad istama'an teman-teman kumpul fihi ing dalam Majapahit sapa al-umara pira-pira pimpinan wal wuzara pira-pira menteri. Wa tasyawaru lan perang sapa akeh fi amril harbi ing dalam urusan perang. Walamma ja'at lan ing dalam semangsa teko junudul muslimina wa pira-pira tentarane pira-pira wong Islam ila Kerawang marang Kerawang. Sami'a mongko ngrungu sapa al-wazir andaya ningrat. Sapa menteri andaya ningrat. Bidzalika kelawan mengkono-mengkono tekane tentara ke Kerawang. Faja'a mangko teka sapa andaya ningrat ila Brawijaya wa akhbaru lan ngabari sapa andaya ningrat hu ing Brawijaya bidzalika lan mengkono-mengkono tekane tentara Islam di Kerawang. Fa'amara mangko perintah sapa Brawijaya al-wuzara ing pira-pira menteri wal umara lan pira-pira pimpinan biliqai junudil muslimina kelawan nemoni metuki pira-pira tentarane wong Islam. Wa qala lan ngendika sapa Brawijaya lil waziri marang wazir Gajah Mada, idhab budal sira anta ya sira. Kamu ikut nemui tentara Islam. Gajah Mada disuruh ya. Wal yakun lan becik ana iku badalaka. Dadi genti sira fi hirasatil baladi. Ing dalam jaga negara sapa al wazir Arya Bangah wal wazir Lembu Nisraya. Wa asakiruhuma lan pira-pira tentarane wazir Arya Bangah lan wazir Lembu Nisraya. Wa ja'alan dadiakan sapa Brawijaya Raden Gugur ing Raden Gugur. Ibnah rupane anak Brawijaya didadiakan qaidal jaisi ing pemimpin tentara. Wa ja'alan teka sapa al waziru pecat tundo.
min terung sayang sangka terung. Wa ma'ahu lan iku sertane pecat tunduk al amiru lawung utawi amir lawung wal amir terus sapa wal amir sukadana. Wa ma'ahu lan iku sertane wazir pecat tunduk lan kanca-kancane alfa muqatilin utawi 2000 tentara 2000 tentara. Fa kharaja mongko metu sapa haula orang-orang tadi keluar haulail junudu sapa mengkono-mengkono tentara al mustamiuna ingkang kumpul fi Majapahit ing dalam Majapahit keluar wasarulan mlaku sapa ul junud hatta wasalu sehingga temeka sapa haulail junud ila ghabati Karawang marang alas Kerawang. Enggak tahu di mana alas Kerawang ini. Tapi yang jelas bukan di Jawa Barat. Ini udah dekat-dekat dengan pusat kekuasaan di Majapahit ya. Wang qasama lan kabagi sapa junudum apa junudum Majapahit. Sapa pira-pira tentara-tentara di Majapahit. Telah tataksamin kelan telu pira-pira bagian. Liya tanawabu supaya gilir gumanti, supaya genten-gentenan sapa junudu Majapahit yang terbagi menjadi 3 bagian ini. Fakta telah mengko peperangan hunalika ing dalam mengkono panggonan sebal muslimuna bira-bira wong Islam al kufar lan bira-bira wong kafir. Wal taqalan ketemu sebal jam'ani sapa 2 golongan. Wal tahamalan cangklet dari kata lahmun, daging ketemu daging ya cangklet. Apa al qitalu apa peperangan bainahum ing dalam antarane al muslimuna wal kufar. Ma baina dharibin bisaifin antarane keadaan antarane wong kang mukul bisaifin kelawan pedang wa ta'inin lan wong kang nyuduk birumhin kelawan apa jenenge tombak waromin lan wong kang apa jenenge membalang binablin kelawan apa anak panah ya. Waromin lan wong sing balang bibarudin kelawan barut lan bedil wa bimitfa'in lan kelawan meriam dengan mitfa nembak ya. Zaman itu sudah ada tembak, sudah ada bedil, sudah ada apa meriam ya. Mungkin dapat dari mana gitu ya. Kalau pabrikan Indonesia kayak orang ya mungkin sudah dapat dari mana gitu ya. Ini kan sudah situasi internasional kan. Tentara Mongol aja sudah pernah datang ke Indonesia, ya kan? Wa qutila lan den pateni minal kufari sanga pira-pira kafir apa ma perkara layuh so ingkang ora iso diitung apa ma. Wa qutila lan den perang dipateni minal muslimina sanga pira-pira Islam sapa 10.000 sapa 10.000 wa 10 anfusin 10 jiwa 10.000 10. Walam yamdi dan tidak lewat apa illa muddatun kecuali mongso ya siratun ingkang silik hatta jaa sehingga teka apa madadun apa bala bantuan min Majapahit sangka Majapahit bi aslihatin lan pira-pira alat perang senjata kathiratan ingkang akeh fa kharaja mongko metu ilahi marang kerumunan tadi sapa Amir Hajjah sapa Amir Hamzah wal Haj Usman lan Haj Usman wa qatalahum lan merangi atau mateni sapa Amir Hamzah lan Haj Usman hum ing tentara-tentara iki tentarane Majapahit an akhirihim sangka sampai akhire tentara Majapahit terutama ini ya mungkin ya bala bantuan ini lah yang diperangi oleh siapa Amir Hamzah dan Haj Usman. Nah, itu ya jadi hum mungkin rujuknya ya bala bantuan ini. Fa kharaja mongko metu ilaihima marang Amir Hamzah lan Al-Haj Usman sapa rajulun wong lanang min rijali Majapahit sangka pira-pira tentara-tentarane Majapahit sangka pimpinan-pimpinane Majapahit yukalu diucapaken lahu kedua rajul apa ulung kembang jenenge ulung kembang wa huwa utawi ulung kembang iku amiru terangkal amirum berangkal iku pimpinan berangkal Akhu zaujati Brawijaya, saudaranya istrinya Brawijaya. Waqala ngendika ngucap sapa iki ulung kembang, ayyuhal muslimun, in kuntum lan ana sira kabeh ku saimtum, iku bosen sira kabeh al hayata ing urip, fataqaddamu moko maju sira kabeh ilaya marang ingsun jami'an halis kabehane. Wa ana utawi ingsun iku ulung kembang, aku jenenge ulung kembang.
Fa kharaja maka metu ilahi marang ulung kembang sapa Amir Hamzah fataqatala saling perang, saling memerangi. Walam yalbath lan ora kendel illa qalilan. Sapa iki ulung kembang illa qalilan hale kecuali hale sediluk hatta ta'ana sehingga nyuduk hu ing ulung kembang sapa Amir Hamzah. Fi sadri dalam dadane Amir Hamzah. Fa waqa mangko tumiba sapa Amir Hamzah mayitan halimati. Wajalalan ngesusuaken cepat-cepat sapa Allah Gusti Allah ruhahu ing ruha iki Amir ulung kembang ilan nari marang api neraka wa bi salan iku apa alqarru netep utawi napa neraka menika panggonan tetep utawa netep utawi manggon teng neraka. Thumma kharaja nuli metu ilal muslimina marang pira-pira wong Islam sapa al wazir dandang wacana. Wa kharajal metu ilahi marang dandang wacana sapa Amir Hamzah. Sapa Amir Hamzah fatadharaba mengko saling memukul sapa wong loro iki. Wa tata'ana saling nyuduk zamanan ing dalam zaman. Walam yaghlib lan ora menang sapa hadu masalah sijine iki wong loro antarane dandang wacana karo Amir Hamzah kalau sing menang. Walamma lam yaghlib lan dalam semangsane ora menang, orang ya kuncara atau ora menang sapa hadu malah ora sing meneh. Wa alqaya lan numbibaken sapa karone mau ramhaihima ing tumbak lorone Amir Hamzah karo dandang wacana. Wa tadaraba lan saling memukul sapa karone bihar batayima kelawan belati utawa tombak pendek atau parang ya. Parang itu apa sih? Belati itu kan. Bihar batayima kelawan itu tadi ya. Lengkul jenenge mana nih apa jenenge parang atau belati atau ya, ada kadang maknanya juga tombak pendek ya. Namanya harbah. Walam yazalan ora kincir-kincir sapa karone iku ala dalika ing atase mengkono-mengkono tukaran tadi perang ya, perang dengan menggunakan parang. Ala dalika hatta ta'iba sehingga payah sapa karone dandang wacana kali Amir Hamzah. Fastaroha mengko istirahat karone akli krana kanggo dahar wasyurbilan ngombe. Falamma roja'a mengko ing dalem semangsane bali ilahi marang karone apal kekuatan qoma mengko jumeneng karone wa ta'ala saling nyuduk aidan halimane walam yaghlib lan ora menang sapa haduma salah sijine wong loro mau al akhara sing meneh. Faja'a mengko teka ilahi marang karone sapa al Hajj Utsman sapa Hajj Utsman. Wa qala lan ngendika sapa Hajj Utsman la yambaghi ora sayukju antakuna gitu ya, mestinya ada alifnya ya, dohirnya ya. Kan ini dua-duanya ya. Antakuna. Arab yang ta'ana sapa karo silalur iku mutadharibaini saling memukul. Bihar bataini kelawan ora sayukja antakuna arab yang ta'ana sapa silalur mutadharibaini bihar bataini dengan dua parang atau dua belati bal. Karena balik ono pekelakon iku yang bagi sayuk joko antakun arbinta ono siro loro iki ya nune dawa ya iku mutadharibaini iku saling memukul bi harbatin kelawan harbah belati wahidatin ingkang siji alat tanawubi ing atase gentenan. Saiki nek perang ngendikane sapa Hajj Utsman aja nganggo parang dua atau belati dua, belatine siji gentenan. Fa akhadha mengko ngalap sapa al-Hajj Utsman harbata Amir Hamzah ing parange utawa belatine Amir Hamzah dijikuk. Wa qala lan ngucap ndika sapa Amir Hamzah sapa Hajj Utsman lidandang wacana marang dandang wacana ayyuhal kafir wahai orang kafir it'an nyudu'a sapa sira sarian hale cempet iki takai apa mengono ya dikai belati sapa jenenge iku ora dijikuk belatine tapi belatine sapa Amir Hamzah dijikuk berarti sapa dandang wacana masih membawa apa belati terus dikongkon iki ayyuhal kafir Amir Hamzah iki suduel wis gak iso bales mergo belatine dijikuk sapa Hajj Utsman.
Fatu'ana mongko nyuduk sapa dandang wacana Amiru Hamzah ing Amir Hamzah disuduk Amir Hamzah karo dandang wacana. Wanabalan mental. Apa mengkono wanabalan mental anhu sangka Amir Hamzah apa atokno sudukane gak mempan. Mental, ora mempan. Wan kasarot lan pecah apa hirbatu dandang wacana, apa belatine dandang wacana, tugel. Wow, jaduk ya berarti ya. Faqala mengko ngendika sapa Al-Hajj Utsman, ayyuhal kafir, wahai orang kafir, air nyiliono sapa sira. Amir Hamzah ing Amir Hamzah harbataka ing parang sira. Fa'arahu mongko nyilai sapa kafir mau sapa dandang wacana ing Amir Hamzah iya ing ya khirbah. Faqala mongko ngendika sapa Al-Hajj Utsman ya Amir Hamzah anhu sari'an. Nyudu sapa sira ing dandang wacana sari'an kelawan cepet. Faina mongko sak temene kelakon kerja teman-teman teko apa ajale dandang wacana. Fatu'anahu mongko nyuduk sapa Amir Hamzah wa dandang wacana fi sadrin dalam dadane Amir Hamzah sapa dadane dandang wacana. Wa nafadhalan tembus apa atau suduani lakatifi marang weli kate dandang wacana. Fawaqa mongko tumiba sapa dandang wacana mayitan halimati wa ajal nyepetaken Allah Gusti Allah ruhi lawan ruhi dandang wacana ilan nari wa bisa al-qarran iku saile apa al-qarru apa panggonan bali panggonan tetap al-qarar apa tetap ya utawi apa jenenge annar. Fasami'a mengko ngrungu sapa dandang wurahan bin dandang wacana. Anna abahu saat temene bapake dandang wurahan, anake dandang wacana ya. Iku kot soro teman-teman dadi sapa bahu iku maktulan den paten. Fa ghadaba mengko muring-muring sapa dandang wurahan, ghadaban syadidan. Fa kharaja mengko metu sapa dandang wurahan ila Amir Hamzah marang Amir Hamzah. Wadian hale nyeleaken. Rumhahu ing tumbake mengkono sapa jenenge iku dandang dandang wurahan. Ala tikihe katase baune mengkono dandang wurahan. Qasidan halinya ngojo bidzalika kelan mengkono kharaja ladu akhdha fa'ri abi ing mengambil balas dendame bapake mengkono dandang wurahan. Fatato'ana mengko saling nyuduk sapa iku wong lanang tadi. Dandang wurahan. Wa ya dandang wurahan wa Amir Hamzah lan Amir Hamzah. Walam yalbath an ora kendel. Walam yalbath lan ora kendel sapa dandang wurahan illa wa qata'anahu kecuali lan teman-teman nyuduk hu ing dandang wurahan sapa Amir Hamzah fi jambihi ing dalem lambunge utawa sisine dandang wurahan. Wa nafadhalan tembus sapa tanus suduan jambi marang sisi al-akhir ingkang weneh. Fa waqa mongko tumiba sapa dandang wurahan mayitan halimati wa ajal nyepetaken sapa Allah bi ruhi lawan ruhi bam dandang wurahan ilan nari wa bisal qarar. Summa kharaja nulimatu ba'da dzalika setelah matine dandang wurahan sapa lembu kanigara bin Raden Gugur bin Brawijaya. Fataqatala mongko saling tukaran perang sapa iki tadi lembu kanigara. Wa ya lembu kanigara. Wa Amir Hamzah lan Hamzah wa ta'ana lan saling nyuduk sapa karone. Faja'a mongko teka sapa Al-Hajj Utsman wa ta'ana lan nyuduk sapa Hajj Utsman lembu kanigara min warai sangka gurine lembu kanigara. Ala dhori ngatasi gegere sapa jenenge lembu kanigara. Fana bata mongko tembus atau apa sudukan ila sadri marang dodone lembu kanigara. Fawaqa mongko tumiba lembu kanigara mayitan halimati wajil nyelpetaken sapa Allah Gusti Allah ruhahu ing ruhe lembu kanigara. Ilan nari marang api neraka wa bi salaniku saela al-qarar apa ketetapan
utawi napa niku. Wa ajala nyepetaken sapa Allah Gusti Allah ruhau ing ruhe lembu kanigar ilan nari wa bi salain sa'ala wal qaru panggonan tetep utawi neraka. Tsumma innal wazira nulis sak temene al wazir pecat tunduk yaiku wazir pecat tunduk. Kala iku ngendika sapa wazir li ru'asa ibalati marang pira-pira pimpinan negarane wazir pecat tunduk asala sate ingkang telu. Wa hum mutawi ru'asa iku Sukadana wa Terasaba Terasaba walawu lan lawu jenenge ya Sukadana Terasaba karo napa lawu. Ngendikane ngene idhabu budala sapa sira kabeh. Antum ya sira kabeh wa menan wong ma'akum sertane sira kabeh minal junudi sanga pira-pira tentara. Waktu lan nekani sapa sira kabeh al-mu'taraka ing panggonan perang. Li qitalil muslimina krana kanggo merangi pira-pira wong Islam. Fadhahabu mongko budalan sapa wuzara apa ru'asa ibalati tadi. Hatta wasalu sehingga tumeka sapa wong telu mau ilal mu'taraki marang panggonan perang. Faltahama mongko cangklet apa kita lupa perangan bainal fi'ataini dalam antara dua kelompok. Wa katsura lan akeh al-qatla pira-pira wong sing mati fil kafirina ing dalam pira-pira wong kafir. Walam yazal raking sirih-sirih sebuah ulai ru'asa mongkon-mongkon pimpinan as-salasah yang telu iku ya taqaddamuna maju li kita lil muslimina krana kanggo merangi pira-pira wong Islam hatta lam yabqa sehingga tidak tersisa minal muslimina sang pira-pira wong Islam apa ilal qalilu kecuali sithik. Faltaqo mongko ketemu sapa haula isalasah hum ya haula isalasah tadi wa Usman al-Had lan Usman al-Had fahabuhu mongko padha wedi sapa wong telu mau ing Usman al-Had wa rajaulan bali sapa wong telu ganti mental ketemu karo Usman al-Had Sunan Ngudung ya kalau tidak salah ini Usman al-Had wa qala ngendika sapa Usman al-Had li akhihi al-Had Usman ya akhi wahai saudaraku, mur perintah sapa sira haulail junud ing mengkono-mengkono tentara alladzina kang tarokna ingkang ninggal kita hum haul junud fi tunggarono ing dalam tunggarono. Bi an yaqaddamu lan yataqaddamu lan maju sapa haulail junud lil qitali krana kanggo perang. Dikasri haulail kufar untuk memecah atau mengalahkan atau memecah belah mengkono-mengkono wong kafir. Fa amara mongko perintahum ing mengkono haulail junud sapa al-Had Usman sapa Had Usman bidzalika lan mengkono maju untuk perang. Walam yabqa dan tidak tersisa sapa ahadun wong suci minal junudi sangka tentara illa qatala kecuali merangi. Semarojaan bali sapa haula'i ru'asa as-salasa mengkono-mengkono pimpinan ingkang telu ilal qitali marang perang walam yuqatilu dan tidak perang sapa haula'i salasa ila sirun kecuali kelan sithik hatta harubu sehingga melayu sapa haula'i ru'asa as-salasa. Warajaulan bali sapa haula'i salasa ila wazir pecat tondo marang wazir pecat tondo. Faqulu maka ngucap sapa iki wong telu mau lahu marang pecat tondo. Ya Sayyidana, saat temani Gusti kita innaka saat temani siraku jama'atan ngumpulaken sirana ing kita Umar al-Harbi. Faharabna mengko merangi kita al-muslimina ing muslim hatta lam yabqa sehingga tidak sisa min junudina sangka pira-pira tentara kita sapa ilal qalul kecuali sithik. Summa inna ghadabna, nulis saat temani kita iku ghadabna, iku muring-muring kita ala adain ing atase musuh-musuh kita. Wa taqaddamna lan maju sapa kita li kita lim krana kanggo merangi adaina. Walam nazal lan ora kingsir sapa kita iku nuqatilu merangi kita hum ing mengkono junudul muslimin hatta lam yabqa sehingga tidak tersisa minum sangka junudul muslimin sapa ilal qalil sapa kecuali sithik fa kharaja man kumatu alaina ing atas kita sapa raisum sapa pimpinane al muslimun fa khafna mengkoti sapa kita hu minhu sangka raisum harapna lan layu fa khifna ya fa khifna mengkoti sapa kita kita uti minhu fakhifna minhu sangka mengkono raisuhum wa harapna melayu sapa kita faqala mengidika sapa al wazir pecat tundo lil waziri daya ningrat marang Pak menapa wazir Arya apa daya ningrat menteri daya ningrat
Idza budara sapa sira tayu sira wal amir luwano lan amir luwano. Wa Raden Sudara lan Raden Sudara li kita haulail ata untuk merangi mengkono-kono musuh. Qalu ngendika sapa mengkono tentara sing diajak perang li mau sam'an derek midhangetaken wa ta'atan lan taat. Fa kharaju mongko metu sapa wong akeh. Sapa wong telu mau ya. Orang-orang yang diperintah. Dan tentaranya tentu saja ya. Amir Luwano, Raden Sudro, dan Dayaningrat. Fakharaju muka madem-madem, wadha bulan budalan semua keilamakanil kita limaran panggungan perang rokibina halin numpak-numpak kabeh al-afrosa yang bila-bila kuda. Mutaqallidina halin nyelontrong akan kabeh menggunakan, menyarangkan, menganggu, disandang. Ya kan? Tapi kayak kiladah ngono. Didekek tenggene apa? Gulu. Takoladah namanya. Kalungan utawa nganggo lisyufi dari kiladah itu. Kiladah kan apa jenis kalung. Lisyufi marang pira-pira pedang. Falamma wasal mungkin dalam semangsane teko sepung akeh ilaihi marang makanul kital. Iltahama mongko dadi cangklet benahum wa bainal muslimin al-qital perang. Walam yazal raking sir sapa akeh ku ya tatoan iku saling suduk wa ya tadrubun saling mukul. Wa kathratan akal qutla apa korban orang yang dibunuh hatta lam yabqa sehingga tidak tersisa minal muslimina sangga pira-pira Islam sapa illa tis'atu rijalin kecuali sanga pira-pira wong lanang. Walam yang qadilan ora rampung bainahu ing dalam antarané wong akeh apa kita peperangan hatta gharabat sehingga surup asyamsu apa srengenge. Faraja mongko bali sapa kulun saben-saben suwiji minal fi'ataini saking dua kelompok ila muaskarihi marang muaskare mengkono kullu wahidin kullun minal fi'atain. Faqala mengko ngendika sapa al-Hajj Utsman sapa Hajj Utsman li akhihi marang saudaranya Hajj Utsman rupane Utsman al-Hajj. Innal junuda saat temene bira-bira tentara iku qad kutilu. Teman-teman den pateni sapa junud. Walam yabqa dan tidak tersisa minum sangga junud sapa ilatis atau irijalin. Fal narji mongko becik bali sapa kita min hadal mu'tar kisangga ila peperangan li talabil awani untuk mencari bira-bira musuh. Bantuan. Untuk mencari bira-bira bantuan. Fa idza wajadna mongko ing dalem nalikane nemu sapa kita lawan ing pira-pira bantuan rojakna mongko bali kita ila kita limarang peperangan. Faqala mongko ngendika sapa Utsman al-Hajj If'al agawe sapa sira ing perkara badha ingkang tampak apa malaka kudu sira ana utawa ingsun iku fi taatika ing dalam taat sira. Farajau mongko bali sapa wong akeh tadi tentara yang tersisa dari umat Islam pasarulan mlaku sapa wong akeh hatta wasalu sehingga temuka sapa akeh mau ila gobatin marang gobah tu sama ingkang den arani apa gobah alas mau den arani bijawu kelawan jauh wa qamulan jumeneng sapa akeh wong telu mau utusan unaka ing dalem kono panggonan fa idza wajadna mongko ing dalem lakane nemu sapa kita lawan ing pira-pira musuh rujana mongko bali sapa kita ilal kita limarang perang faqala mongko ngendika sapa Utsman al-Hajj if'al agawe sapa sira ing perkara badhe ingkang tampak apa malaka kudu sira wa ana ta ingsun iku fi taatika ing dalam taat sira faraja'u mongko bali sapa akeh pasarulan lumaku sapa akeh tentara-tentara tadi yang masih tersisa tadi ya berjalan hatta wasalu sehingga temeka wong akeh ila ghabatin marang alas tu sama kang tenan apa bijawu lawan jauh wa qamulan mukim sapa haula sama ing dalam kono panggonan summa arsala gitu ya wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.